tasnya didekeke lah. Gini mana Kang Alek, gini Alek kan lu. Ya gini. Wes, iki engko rasa nganggeblek sedilut wae, engko didumroto karo pembaronge ya. Wes, aku nyuwun ki wis wong telu wisan. Ya lho ya. Nanti tarung iki antara jadil kawak mbok karo anak pisan ya.
Apa iki wong iki kondang iki kok. Iki jarang ya. Nggih. Mriki Mbak Sri Mbak Sri kali bagus monggo minara ayolah ada. Nang tengah kowe. Gini. Ya put warsa putune. Mbak Sri mriki mana tengah ini. Ben apik ya. Wes ora kowe kan jajal iki ben gerak dhewe. Engko kowe ora oleh melu-melu mbokmu ya to. Dan iki barang kawak. Kowe gerak mojo jajal anyar. Setuju dulur. Enggak, sadiki yo. Yo. Kayak anak Mas yo. Wes. Wes aman yo. Terus ke. Kaya ngopo gerake jadil kawak karo jadil anyar. Malah ora oleh nurun. Ayu lencer kuning ora mung kalatiku dadi komeng wes apa sadite aku trimo kanggo apa kalinuri wangi kaisare wong atiku tapi sholat ayo sak buyut-buyute metu pisan tepuk tangan matur nuwun Mbak Sutri wis nggih dalu niki malas Mbak nuwun gilir gumanting kok wektune nggih mangke nikapi iki rek jadil ning ndodok iki ora patut ya ya eneke kaya ngene lho ora gak golek kursi ora kepenak piye penak ora jajan ndodok Mbak Tri penak apa ora